Kulo ki nate debat ngoten. Apa sih Pak Bak? Salahnya kita ini di mana? Aku tak omong, aku mau debat wong takabur. Wong iku liyane Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Wong kok bodho nganti ngono. Liyane Nabi wong mesti dia salah. Lah kowe salah merah roh, malah takok apa salah saya. Berarti kowe sombong wong ora roh. Salah. Saya tidak mau debat sama orang sombong. Ya sudah oke saya salah. Ya sudah nah, salah ngaji aku lah, apa salah? Sudah sesuai aku Abu Nawas sahabat itu. Ciri utama wong soleh iku prindang-prinding. Mulai dhisik sunnahe Pangeran ciri utama wong soleh prindang-prinding. Cara bapak zaman almarhum wong soleh bekar-bekar serak hasil tidak urusan apa? Serak hasil. Butuh wong nekat. Mulane Nabi ku pinter. Nabi ku nak ngelem Abu Bakar sundel langit. Abu Bakar afdhalus soha. Nah, tapi Nabi ora bento soal perang temu Khalid bin Walid. Mergo butuh preman. Nah, kabeh sejarah nak Nabi perang panglimane Abu Bakar apa Khalid bin Walid? Khalid bin Walid preman apa mboten? Preman. Nah, mulai dhisik jen ngoten. Aturane jen ngoten. Ngoten manusa ngoten. Sami sampeyan dadi kiai ki ngoten. Sing rapati santri, sowan lu ngotar ngaturi. Si santri ya cerita masalah iku. Nah, nek sampean gedeng yo keliru. Lah sampean nganggo ilmu hikam wis entekno ning Pangeran. Jeneng kersane Pangeran modele urip ngono apa apa. Selesai kan? Kowe ora gedeng santri, ora gedeng wong do. Wong dolim sowan rene ben tobat tak ajari ya kersane Allah. Santri rene kangen kiai ini ya kersane Allah. Pun selesai kan? Sing mari kowe bingung ki mergo nuruti hadzun nafsi iki ngekeki aku badhe iki ra aku rugi. Malah bingung to. Wah bolak-balik nak eling hadzun nafsi ngeluh-ngeluh. Mareni kowe ora ono apa. Paham gitu, gampang ini mulang haram tadi. Soalnya sering maca napa? Ilangi napa kabeh kersane Pangeran yaf'alu napa? Ma yasha. Dadi qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudzillu man tasya. Nggih cepet nggih. Lah mboten cepet seperti kados masalah nasab, Pak. Wonten ning elek. Gara-gara elek ra payu rabi entuk wong biasa. Ana wong biasa ra nasab ayu, dirabi sayyid. Nah, anake wis sayyid to, cepet to. Wong biasa ayu, dirabi Gus to kiai to sayyid. Periode kedua wis langsung anake Gus to sayyid. Ana ning elek, anake kiai elek, dirabi wong biasa. Ya anake langsung biasa. Itu gampangnya wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man. Cepet manusa ini napa? Ya ora ana apa-apa. Mane kula tak ngerti kalian kanca-kanca ngalim. Gus jenengan ki anyaran kok damai, ra damai piye? Kemarin bingung nuruti hadzun. Nuruti Pangeran ora ono bingung. Kula umpama nggih, kula lho umpama ditakdir gak dipengaruh. Misalnya jenengan ra seneng kula santri kula mboten susah. Sithik mboten susah. Lah kok mulya. Nanti susah perkara hal. Dadi sing mari susah iku mergo delok ini, delok makhluk. Manusa iku penting, pengaruh napa? Nah awalnya bagi penting kan selesai tuh. Jadi bolak-balik mari susah iku eling hadzun nafsi. Nek eling Allah iku ala bizikrillah tatmainnul qulub. Nah, mulane niki penting sakjane nggih. Wiridan-wiridan thoriqoh niku sing salah niku teng mriku. Jadi boten perlu eling Allah dengan jumlah saja, tapi akidah. Sakjane tiang-tiang mursyid itu kan ngajak eling Allah suwi maksudnya ben sampai jadi mental. Jadi dijak bareng-bareng istighosah kubro. Tapi maksudnya mursyid-mursyid zaman Abu Yazid Al Bustami, Syekh Hasan Asadi maksudnya mboten niku. Jumlah itu tidak penting, tapi tertanam betul betapa pentingnya faktor sing jenenge Allah. Itu sing paling prinsip, tertanam betul faktor sing jenenge Allah. Dan sampai nyebut jumlah itu, nak maca Allah ping 1000 mari ngene, nak maca ping 500 marai ini kok terus hitung-hitungan jumlah ambek Allah cek dagang. Rata-rata ijazah ra koyo wong dagang to. Nak maca ping 1000 untuk ngene, nak 2000 ping apa meneh nak kelar 10.000 sewengi malah ngene. Jadi sebetulnya mursid-mursid thoriqoh itu ono salah kok pentingnya kok jumlah. Tapi nggih saya artinya tetap saya. Bagaimanapun wiridan itu saya, tapi harusnya yang lebih penting ditanamkan. Inti eling Allah itu untuk membunuh atau melumat atau ngilangno hadzun nafsi. Paham ya? Lah nek eling jumlah tok sampai nyebut Allah ping 100 ping 1000 tapi jek حظ النفس ya tetep sampean gampang takabur, gampang putus asa, gampang salah. Iku maksudnya ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Nek eling Allah iku ati tenang. Mergo kowe ora ngarah hasud. Soale sampean duwe tangga duwe akeh, rezekine akeh. Nek eling kok Allah mesti ra hasud. Allah lagi maringi dekne rezeki akeh. Ya wes kan, gak ngasuti Allah. Mboten saged to nggih. Tapi nek nyebut wong iku, trimo parman kok duwe akeh entuk kondi. Oh, wis awale nyebut wong kan nggih. Trimo parman parmen kerjane ngono kok duwe akeh entuk kondi. Tapi nek sampai nyebute Allah kan selesai to nggih. Allah ngekek dekne rezeki akeh, urusane sampean mbek Allah to. Kan malah keren to nggih. Dadi ono apa wae urusane langsung mbek Allah. Allah ngekek dekne rezeki akeh. Allah lagi ngekek rezeki aku sithik. Dadi urusane Allah terus, kan selesai. Tak jane medun derajat lho sampean urusan mbek wong lho. Trimo parmen kok duwe akeh. Akhirnya urusannya sampean mbek parmen toh. Iya betul. Lho enggak. Katakan kiai pertuntang-pertuntung mergo ana bupati dolim. Cah iku Gus, nak sapu elek wonge kurang ajar dadi bupati, gak terima. Terus tak jawab ngeten. Nah, aku malah ora trimo mbek ilmu. Yo ngaji mulai cilik ora trimo mbek keputusane Pangeran. Agar mbok awali ngene. Ayo Allah nak ngersakno Parmino sudah dadi bupati. Lah gampang to. Gampang mudi cara nglatih ikhlas. Allah nak ngersakno Parmin lah sudah dadi napa? Bupati. Nah, sampean soal protes. Tapi niku nek dadi bupati ini melanggar ilmu syariat. Lha iku kewajiban ulama ngandani, tapi nak drengki tetep salah. Soal iku jadwal amar ma'ruf nahi mungkar ngoten mawon nggih mboten. Misalnya kita orang bupati dolim, mau kita ulama duwe kewajiban amar ma'ruf nahi. Nah, tapi soal drengki itu tetap salah toh nggih. Cuma parmen udah di bupati, ini kurang dinasab kok ngiyai. Oh, no, ora dinasab kok ngiyai barang mbok bakas. Mesti nak, ya mergo gara-gara gak nyebut Allah sing mbok sebut ku nasab manjane mbok sebut Allah selesai. Allah nak ngersakno, iku trimo anake si A si B, bapake dhisik-dhisik ngono kok saiki anake ditakdir dadi kiai. Nek Allah ngersakno ora ono mukhal, selesai kan nggih. Nah, iku jenenge ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Pokoke anggere sing mbok sebut faktor Allah mesti dadekno damai. Nah, maksudnya torekoh kan nyebut Allah terus ngoten niku ben tertanam pentingnya faktor sing jenenge Allah. Allah. Jebule mau disebut jumlah itu. Nah niku sakniki didandani ya nek iso ya jumlahe ya atine. Nek ora iso salah sitok. Salah sitok ya ati ya paling. كل يوم هو في شأن kabehane hari waktin wa ta Allah في شأن ing dalam keputusan. أمر tegese keputusan يظهره kang ngetokno sapa Allah ing amar على وفق ما. Ing antase nyocoki perkara قدره kang wis nekdir sapa Allah ing ما في الأزل ing dalam zaman azal. من إحياء saking uripno وإماتة lan mateni. وإعزاز lan mulyakno وإذلال lan nginakno. Kabeh wis ditakdir Pangeran, mulai wong ditakdir urip mati وإعزاز lan mulyakno وإذلال lan nginakno. Ya mari sampean janggal perkarane iku. Trimo Parmin ora dinasab kok dadi kiai. Trimo Parman kok dadi bupati. Salam dhewe ora ngunsurno Allah. Nak cara mbok unsurno Allah selesai. Allah nak ngersakno cah. Wong koino saiki dadi mul. Ya padha wae nek ana mulya sampean janggal, Bro. Kiai kok jebule ngono. Mereka nyebut makhluk jenenge kiai. Nak wis ngersakno pira wae. Ini selesai kan. وإذلال lan nginakno وإغناء lan nyugihno. وإعدام lan melaratno. Wis kabeh kersane Allah. Nguripno, mateni, mulyakno, nginakno, وإغناء lan nyugihno وإعدام lan melarat. وإجابة داع lan nyembadani wong sing donga وإعطاء سائل lan ngekeki wong sing njaluk وغير ذلك. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apik. Nah, larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang muqorin. Misalnya bar ngasar kok ono wong mati, berarti kita angsal sholat nopo jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus duwe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep sholat tahiyat nopo masjid. Mergo sebabnya gitu دخول المسجد. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. لم يقعد منهن في آخرهن إلا واحدة. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rokaat nggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu صلاة الليل مثنى مثنى, berarti dua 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 delapan terus satu witir. Ini rumah tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rokaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rokaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinter, oh, 9, luwih seru tuh. Buat ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono terawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi dasar ora cocok itu tidak ada masalah kan. Kalau terang nggih masalah sholat ya. Terus kalau tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kalau terangno hukum fikih, badhe niku nembe kula terangno ilmu filosofi ini sholat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, الصلاة خير موضوع فأكثر أو أقل. Kula balen malih. الصلاة خير napa موضوع فأكثر أو أقل. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. موضوع itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apik. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe sholat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya sholat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus sholat ini wonten disebut النفل المطلق atau sunat mutlaqah. النفل المطلق atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya tiga, enggak boleh ba'da subuh حتى تطلع الشمس nggih, sampai srengenge napa mlethek. Gak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak dhuhur nggih? 12 5 menit nggih. Wis pokoke meh dhuhur niku mboten angsal. Niku jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 bakdo asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Nah, larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang muqorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal sholat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus duwe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep sholat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung, niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rokaat. لم يقعد منهن في آخرهن إلا واحدة. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rokaat nggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu صلاة الليل مثنى مثنى, berarti dua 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 delapan terus satu witir. Ini rumah tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rokaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rokaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinter, oh, 9, luwih seru tuh. Buat ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono terawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud. Awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi dasar ora cocok ya didadekno masalah kan. Dalile apa ya, dalile ora cocok. Lah, sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunnah. Kowe salat duhur, tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya apa? Ditinggal batal ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ono cocok ora cocok. Mboten, iki kula terangno. Nah, traweh itu yang kontroversi ini teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Supaya kayak niat ngakali Pangeran, tapi Pangeran bakali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Traweh itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat ya. Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok traweh. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampai niatnya witir nopo nopo? Witir. Setelah 2 rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kowe muni witir tapi jumlahnya dua. Nah, itu sholat teraneh nopo di dunia. Nah, terus sampean muni ngene, mboten Gus, maksud kula niku telu tapi loro sik. Lah, berarti kayak kudu nerangno Pangeran, kudu kamu Pangeran kayak penjelasan. Gusti, ini dua sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya dua. Maka kamu harus niatnya, Gusti, ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau dua, tapi ini nanti tiga. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan صلوا سنة ركعتين من الوتر. Jadi diumumkan sholatlah 2 rakaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah, itu lucu. Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya 2 rakaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri nih. Engkok nasibku ngenteni yang satu itu. Ora iso, sholat nek selesai yo selesai. Sebab itu seharusnya witir nak gak resiko ya 2 rokaat langsung tasahud awal, engkau terus tambah sak rokaat. Kados mirip Maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah, itu. Akhirnya diakali wa صلوا سنة من الوتر nggih. Teng mriki ono من الوتر kan? Itu kalau diterjemahkan sholatlah kalian paket witir tapi ganjil sik, paket witir tapi genep sik. Tapi ini sementara Gusti, tapi kan kita masih bingung. Bingung. Itu cara Pangeran ra Pangeran yo bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno, pokoke ngono iku. Ya jadi barang keliru kadang yo muga-muga sepuro Pangeran, ya ora usah ngono iku. Jadi nak sholat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang 2 rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap 2 rakaat selesai, setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya satu itu. Makanya dua itu rasah ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Mergo Nabi dawuh وأوتر بواحدة. Kemudian sholat-sholat Anda yang dua-dua itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya أصلي سنة ya biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir. Oke. Loh, ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan. Nyatanya tidak nopo witir. Lah, nanti yang satu terakhir witir, witir. Ya tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya. Karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah, kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah, berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah, itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah salat. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener صلوا سنة من الوتر ركعتين. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur, dadi. Ngawurnya itu tadi, wong sholat itu mustaqillah, setelah ditutup salam selesai, kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan? Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku, ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum, ora malah dihisab kan cara salah ya. Usolli sunatan anut imam, teng ati kula pun sesuai. Nah, ame salah ya malah salah, nak bener ya malah napa? Bener, tepak-tepakan wonten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, nggih kalah mbek napa? Adat. Ya piye? Nentang adat ora apik. Jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nak wong bento ya melok napa? Bento. Nah, itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, kelira keliru lah. Wong sholat itu wes apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu dari Imam Syafi'i, kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, wong barang apik. Paham gitu. Tapi kan sederhana kan sebenarnya, kita tidak perlu bulat. Tidak perlu apa? Bulat. Paham gitu. Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya agak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah, niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Kula nggih nate dipamiti, "Gus, nek ana tahajud bersama." Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buyuti ahadikum sedekah. Dadi kowe iku malah lucu. Wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ra kudu ngeloni bojo, lho ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takokno Ruhin. Nak ngeloni bojo gak di masa depan, ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Jadi bukti nak Nabi kekasih Allah sampai ngoten. Barang sing makdum, sing ra ono lah. Nak Nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah tenan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat Kanjeng Nabi, mosok napa? Napa jenenge? Dzira syatin cara mriki napa? Sampil gitu. Ya sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Menurut sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru, terus mimbar yang lama mau nggak dipakai. Itu terus lagu aninun ka anin, nangis. Sahabat roh. Sampai Nabi didem-demno, terus dipakai sandaran, tetap dipakai. Digunakan lah, terus ini asal dipasang. Karena itu tadi. Neng resane Allah itu kaya napa? Hewan-hewan apa benda-benda mati iso. Lah Nabi mah kekasih Allah, diberi kemampuan itu. Masyhur apa itu nenggone napa, nenggone tiba diterang ada hewan dhab, ada bakor, ada apa lapor ke Nabi. Jadi ono sapi, unta lapor, "Ya Rasulullah, saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya." Majikannya diceluk, "Sapimu lapor aku. Jadi kan kerja nong ini lah kok roh. Lah kok aku sapimu." Ya apa di rumah dong? Sapi tak kelajaran kok pirsa. Sapimu sih. Iya gitu. Majikannya akhirnya ngerti. Berarti sapi mulut mau sowan Kanjeng Nabi. Terus ra kena terus. Makanya ini ben mulane sampean ngaji. Sunah Rasul ya sunah Rasul, tapi kita kabeh ora ukurane. Ana sing khosoes khosoes sing. Sing kita gak mungkin niru. Mulane kita tak takoki saiki. Mulane yo hukum mbek sejarah iku beda. Nabi Musa di rumah Fir'aun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah hukum nak ngono wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir, oh, kafir tenan. Paham ya? Jadi hukum ya hukum, sejarah ya sejarah ngono maksud kula. Ya angel tenan ngaji wae nyeneng. Ora usah kecangkeman, orang alim wis meneng. Kene sing alim wae ngomong mikir, kono sing alim ngomong plang. Bingung ngrasa ana wong saiki. Beruang kok komen to. Rusak ini. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Tetapi kita itu nak wis maca kitab kata, terus ngerti sunnatullah kata, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetep wangi senajan to ditandur ning peceren sing bau. Mergo Pangeran tetep iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci kok najis mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara Pangeran yo ben ngono, Pangeran iso. Lah kowe cara fikih yo tetep ngene dong, kene ra iso. Paham gak maksudnya? Ya wis ngono, ila yaumil kiamah hukum ngono. Ane Pangeran yo anggere ditakoki ya wis wae. Jare Syekh Nawawi Banten pas ngarang Tafsir Munir, inna wa yahkumu ma yurid. Nah, Allah gawe hukum terserah sing dikersakno. Ora usah takono lima, kenapa? Yo wis pokoke Pangeran ngendikan ngono yo. Wis terserah, wong Pangeran sing ngersakno. Ora usah takono apa? Lima, kenapa? Karena Pangeran iso mbuktekno, misalnya barang najis dikelola Pangeran iso suci. Iku mau misalnya ke darani pandan wangi sing ditandurin peceran itu daunnya suci apa najis? Suci. Saiki kowe mangan pitik halal ta haram? Pitik lah, ayam. Halal. Saiki daging pitik materine kok apa? Mangan apa cek pitik? Cacing dipangan, kodhok batang ya. Dipangan kotoran manusia ya. Dipangan. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa coba? Gak jawab apa? Yang bebas model doyan kodhok. Saiki mangan pitik materine ra kok batang. Tapi Pangeran iso ngelola, iso buktekno. Batang kodok dipangan pitik, mbok piye Pangeran oleh ngelola jadi daging pitik seger. Wis ngono nasibe apik diarani halal ya to. Padahal nek langsung mangan kodok haram ya gampang, kodoke cekel pakakno pitik. Mulane kadang-kadang jek ana ora suwike kan hakikat mangan suwike langsung mau ya wis suwikene dipakakno ayam, engko ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodok to. Ya seram. Iku Pangeran ketok Pangeran, kabeh iso diatur Pangeran. Mulane yahkumu ma yurid. Ora kok sesuai maslahat ora maslahat, pokoke wa yahkumu ma yurid. Allah iku memberi hukum terserah sing dikersakno. Iku masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono iku bingung. Akhirnya mau sami'na wa ata'na. Jadi ya sudah, kalau kita agak paham wis pokoke sami'na wa ata'na. Ora usah takok. Takok repot. Ya kados ngaji ke sore mau inna ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Nanti do rusak kok kakean. Takok kecangkem. Akhirnya jadi bodoh mau kayak kalau ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda? Lelaki dapat dua bagian, perempuan dapat satu. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener kayak Jawa Timur. Pakar kok goblok. Wong lanang wedok kok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora ora bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar ning Jawa Timur. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Dekne karepe kan kampanye kesamaan gender. Hukum Islam seperti ini harus kita lawan. Ini diskriminasi. Sekarang musuh emansipasi wanita, lelaki dan perempuan harus sama. Hukum Islam lelaki dapat dua, perempuan dapat satu. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya di Jawa Timur metu. Ini goblok, Gus. Masa lelaki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja nggak tahu, apalagi yang sulit. Wong lelaki be perempuan aja, kalau kelamine wis beda kok. Ini bedanya wae ora ora. Lah saya takok, apa bedanya lelaki dan perempuan? Ya oknum tapi ora kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu. Dokter, bu profesor urusan gender, jadi seneng deh urusan ngono iku seneng protes. Seneng protes maksudnya. Kena kiai sing kotok-kotok, wah, ini bodoh sekali. Malah takok apa bedanya lelaki dan. Terus kalau eling zaman kanca kula mondok. Kanca kula mondok, Gus, bapak kula saiki dadi bodoh. Lah kena apa? Kula riyen nyangkaku wong kok ngenyek bapak. Kula kan sering duit kula telas, Gus, terus nelpon bapak. "Pak, kirimi malih duit." Bapak kula tak. "Lha cung kok njaluk duit, duit mbok nggo apa wae?" Lho, wong kok ora ora gunane duit ora bodoh. Kurang ajar. Cok kula mondok, bapak kula itu tambah bodoh. Terus anggere ngamuk iku, "Kok amen yo kiriman duit, duit mbok nggo apa wae?" Lho, wong kok ora ora gunane duit. Iku ora bodoh lho. Duit sih ora gunane apa? Ya akeh jenenge. Mulane kita dadi bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darani apa? Mergo ora ora gunane duit. Mestinya bahasa lho kowe lali to, Cong, wingi wis tak kirimi ngono. Jadi anak kita sing tersangka, lho kowe lali. Aja kok takok, "Duit mbok nggo apa lah?" Wah, ya bodoh. Wong ora ora gunane. Kasus wong ngono iku. Jadi paham ya, kula suwun nggih, pokoke ngaji, pokoke mulane teng usul fikih ada kaidah gini, kula warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi hukum itu kias, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah, itu dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin ya memang kejadiannya seperti itu, mau apa? Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab. Musa tahu di rumah Fir'aun, Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus mbok fikih, berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia iku muslimah, Fir'aun. Wah, tempat kafir, ra terima kafir ya. Terus dia fikih. Ono mahasiswi wedok disenengi wong Kristen. Sah. Buktine Asia dirabi. Oh, neraka. Paham ya? Ora oleh, tetep kabeh ulama ijma. Nak muslimah ora oleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim isih ana kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ana gak ulama sing darani oleh dirabi wong kafir? So? Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun, waqi'atu ainin. Pokoknya tahu ono kejadian ngono, paham ya? Tapi ora usah jadi sumber hukum. Paham? Paham, mesti ku awas kowe. Mau kan sing pantes ra paham ndek perkara ngono. Sawangane khusuk ngaji terus ora paham sini-sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber hukum. Kayak tadi, ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah Mina, itu yang nolong Said Abbas. Padahal zaman itu Said Abbas masih belum Islam. Tapi nggak perlu, nggak boleh terus jadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal ning politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nak bantem hukum yo hukum, waqi'atu ainin yo ben waqi'atu. Ini penting kalau terangkan. Kalau saat ini wadah sidik-sidik muni sunnah rasul hukum itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istimbat, cara nopo ij. Nah, nuruti waqi'atun misalnya tentang contoh non fikih, awas gitu, nah, salah paham rokok. Anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sudah anak wedok. Ya kulo misalnya nikah rondo itu Mustafa lah sing pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo, Ruhin ya belum. Kan ya misalnya kene nikahi rondo. Ayu, anaknya ya ayu. Misalnya rondone umur 27 tahun, anaknya umur 18. Kan isih pantas podo-podo dirabi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu-ibu ayu di pengalaman kancane bapak. Kontak akrabe bapak, guru agama. Sendirinya itu seneng perawan umur 20 tahun dilamar. Pas ngelamar itu dipethuk ibu SC. Ibu itu umurnya kacek sithik, 32 luwih ayu. Lho pas methuki mergape nglamar bareng luwih ayu. Mugi kalian jenengan atus pundi. Ibu ya kok sarap ya kok gelem. Akhirnya gak rabi anake rabi ibuke. Yo ono wong sarap ngoten. Sing cara aku sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes, "Itu Pak, iku ape nglamar aku kok rabi sampean. Nduk jek enom gampang payu." Ya sing penting mlaku sik. Piye? Padha sarap ya kan. Ya sampean tak bedheki. Terus rondo sing wis duwe anak wedok. Ruhin rabi rondone ibuke. Terus wis dijima. Bahasanya harus vulgar, wis dijima. Boleh gak Ruhin tuh ngerabi anak tirinya? Gak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. وربائبكم اللاتي في حجوركم. Kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. Dari perempuan itu ibu yang sudah kamu jima. فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah, asal ibunya sudah didukhul, anak istri, anak tirinya haram dikawin. Lalu kenapa di Quran ada kata في حجوركم, anak tiri yang serumah? Itu واقعة عين. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan علة الحكم, bukan pokok hukum. Paham ya? Dan aku tanya pokok hukum atau gimana ini? Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibu neng Bantul, berarti Ruhin ya oleh ngrabi ibuke, ya oleh ngrabi anake. Neraka selawase tambah keriting neraka. Nah, ini kan bayangkan ngaji ngaji istinbat itu sesulit ini karena ada aturannya di ini kitab usul fikih. Jadi kok saya kowe malah nganggo mau terjemah tok Quran, terus kowe ngomong hukum malah nabrak-nabrak nanti. Kene sing ngaji usul fikih kitab pirang-pirang kadang cek bingung. Kono ora tau bingung, menyen roh ya, tapi malah penak ora roh malah pede. Lo gak debat ngoten. Apa sih, Pak Bak? Salahnya kita ini di mana? Aku tak omong, aku mau debat wong takabur. Wong iku liyane Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Wong kok bodoh nganti ngono. Liyane Nabi wong mesti dia salah. Lah kowe salah merah roh, malah takok apa salah saya. Berarti kowe sombong, wong ora roh. Salah. Saya tidak mau debat sama orang sombong. Ya sudah, oke, saya salah. Ya sudah, nah, salah ngaji aku lah, apa salah? Sudah sesuai aku Abu Nawas, sahabat itu. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato. Pinter. Para hadirin, ini ora iso pidato. Kamu orang bodoh apa orang pinter? Jadi takut. Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah, Abu Nawas, kita orang bodoh. Wah, gak seneng aku ngomong bodoh. Paling tak omongi berapa.